Satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadang mati rasaku kang masrungono tangisku becike kowe lenga saka uripku paribasan ngrangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sakitnya luar biasa di sini ya sabar ya menembus jantung sampai ulu hati pokoknya luar biasa. Mas Adit Goyang tipis-tipis Mas Adit. Kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mendingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara sesek ning jero dodo pancen larake arep kepiye kowe wong randuwe terus kelakatemu parang baharanku karas kukusen rasa tresnoku ayo Mas Adit opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung rasaku kang masrungono tangisku becike saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara
pasang ranggeng lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno sing jawab sliramu beto ati beto lape pari pasang ranggeng lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno hatiku. Yeah.